Pasal kok. Oh. Dalang pemerasan dagelan kaum kecil diperas gila dalangnya gila. Ini pasal ya. Iki kena Iya lho. Pemerasan. Kira bawa balik ini tak iki lah ngantek rasa balik nih kira sebar nih kon ndi. Ya wis viral lho Pak, viral lho. Dalangnya gila. Anu Mas. Mulane kok nek ngomongne sing ati-ati lho ya, timbang kena pasal lho. Lah aku ki sarjana hukum lho. Balikne ora gila. Ya mengko kok rasa saiki. Engko didelok omongmu kok piye? Kira ngantek anu tak share saiki ya. Ayo. Viral lho Pak. Viral. Balikne ora iki. Viral ya. Ayu tenono tekaku Terah ki nek terah mataram ki kaya ngene iki. Pripun? Kuwi bintang ki lambange apa? Bintang nika lambangipun lara sirah. Sik to. Lah bintang kula nek ngunjuk puyan mesti bintang 7 lambangipun. Ora tegese kuwi ora tandha. Oh niku anu abdi dalem to, Pak? Iya. Nggih. Ngoten. Busanamu apik. Nggih, Wong sing beda. Kuwi ora gawe sabuk timang to. Nggih, leres. Rupane ana kuning ana ijo. Leres. Kluthuk. Sabukmu apa, Bos? Kuning tok. Walah ya iki kowe iki ora lah kowe iki mesti kleru lek nggo sabuk timang. Sabuk timang ngerti? Timang titinen sadurunge mangkat. Ngono lho. Sabuk usapen kowe semproten lenga wangi ben ambumu ora kaya buk, ngono lho. Karepe ngono kuwi jarwa dosoke ngoten. Timang ki setitinen sadurunge mangkat lo dieling-eling. Klambimu kok jonjeng to iki. Kok gak padha ki kok sing gak padha klambine apa bangke aku. Ora kuwi stagene ya ora padha lho kuwi. Napa, Pak? Stagene ya ora padha. Loh, beten-beten lho, Pak. Ning niki anu senengane polosan ngeten iki. Oh, polosan. padha. Oleh dicampuri mendeme kecepatan gua. Ning ora tetep enek bedane tadi. Monggo tunggal to. Nggih, Tunggal darah, tunggal daging. Menika sak gowok sak sogok kalih kula. Sing bedake apa lek kok rupane kok beda, terus pola pikirnya ya beda. Nek sampean ra ketara. Nggih. Wong sing punya intelektual. Nggih. Lah kae intelek. Loh. Panjenengan ki ampun bedak-bedake to, Mas. Ya ora kok bedake nyatane ra coba. Nek panjenengan sok bedak-bedake dulur kula sepuh niku kula niku nggih melu seneng. Melu seneng ndasmu. Ya melu pegel. Melu pegel ki seneng ki nek umpama seneng ya eling nek pas ora seneng. Ngoten lho, Pak. Ora tegese beda to, praupane beda. Nggih. Terus iyone ya beda. Nggih. Kae babar pisan ora duwe iyon lho. Sorote iki renek. Jangan melihat casingnya, Mas. Gusti Allah niku nyipta umatipun mesti ora mungkin anek sing padha. Nek Gusti Allah ki nyipta umate kok padha kabeh, iso-iso bojone tanggane barang kleru iki engko. Oh ngono. Dadi mula dibedakne ngeten iki, biarpun sak petarangan pitik nika nek ngendhok padha putihe ndoke ning nek netes beda rupane. Oh. Niki, Pak. Dadi jane bakale padha ya. Loh, dunia itu dibagi ada dua, enek elek, enek apik. Lah, niki sing apik, niki sing elek. Betul. Enten sing waras, enten sing edan. Ya mong kari dhek trima apa ora didapuk sing ala kuwi. Loh, sedaya nika nek nuwun sewu, Pak. Nek angger kok atine niku apa wae diterima. Niki pacobaning Gusti mesti bakale diwehi mulya. Niki lho, Pak. Ning aku ngrasake kowe karo kluthuk ki mulya kluthuk. Weh, panjenengan kok ngoten lho, Mas? Tuk, Dalam rene. Awakmu bar ngelokne ngelem. Piye? Bar ngelokne terus. Ora kok aku ngelokke iki kuwi ora tegese kowe karo klitik ki sik mulya awakmu. Kok saged? Kowe ki nrimo. Kluthuk ki kaya klitike nek sing mungah-mungah kaya sing angel ngono ki eneng. nggih. Lakune uripe kaya nek sing angel ngono apa piye? Kula niku nrimo, Pak. Jenenge menungso niku kudu nrimo padha karo warga masyarakat pecuk menika. Lah iki lho. Wong pecuk niku lek jenengan tingali niki wong trimo. Weh, nampa apa anane? Jangan tingali to. Sayek seko kapti, duduk sama rendah, berdiri sama tinggi, tidak membedakan antara satu dengan yang lainnya. Orang beda-bedake endi pangkat, endi masyarakat, endi sugih, endi melarat. Sing penting lek wis bersih desa ing dalu menika kabeh besok selamat donya akhirat. Amin. Ngono sing digoleki ya, Le. Loh, pripun to? Kok ngerti kowe? Loh, kula niku sawise dagelan metu kok pawon niki pikiran kula cerdas, Pak. Dagelan kok metu kok pawon piye to, Pak? Mau metu beluk tok iki tak kira. Lah kowe iki ya wis diomongi liwat ngarep. Oh, kowe arepe goleki Mak Maryuni kowe mesti.
Layakno kok lehmu ndepis-depis ning pawon ra umum kowe. Ya, kowe milih Maryuni apa Lekmi? Aku asli iki loro-lorone. Apa iya? Pokoke ambune remason tok wong loro. Bangsa. Sapa saja kok akrab karo sapa? Akrab Lek Maryuni, tukang ngudek apa sego lho. Pak Maryuni. Mergo kerepe lemu tanggapan ning kene. Kula niku kadang-kadang ngeten, Pak. Masun. Kula niku kadang-kadang niku isin. Pecuk iki padha karo dulur kula kabeh teng mriki. Kaya omah. Lho nggih lho, Bos. Mbah Lurah Anam. Terus Mbah apa jenenge iki? Lurah Tanggung, kabeh para lurah-lurah Lenggah kabeh. Lho kuwi lho. Pak Mandor, sapa jenenge iki? Pak Solikin ya kanca plek. Niku jan wis jan jos kabeh niku kaya dulur. Dadi kula niku ing dalu menika, menteng pecuk niku ya bingung kula niku. Saya wau dirawuhi Bapak Wabub. Pak Wabub nggih rawuh. Ya kaya dulur. Mbah Lurah Gebang nggih rawuh, Mbah Lurah-lurah seluruh kecamatan Pakel nggih. Nggih to, Pak? Kenal kabeh. Loh. Kula niku meh 15 tahun nyambut kiring Tulungagung, Piye Pak. to Mas Gondrong iki? Ngantek saiki ya ora leren yo jan ya ora lali kula ndereke jenengan. Iki nang mboten. Iya bener. Iki tenanan lho Mas Sun. Iya iya. Ya kowe ngetutne aku percaya. Lah nggih lho. Kula niku lek Tulungagung wis kaya-kaya sedulur kabeh, Pak. Dadi kula ngantek bingung apa sing arep tak wehne iki apa. Ora usah bingung, kene iki sing penting senimane mlaku, budayane mlaku. Kowe nek bingung arepe mbales apa-apa, kowe tak dudoi. Ora usah mbales dhuwit. Mbales tenaga. Angger kok pecuk ki nanggap ping 10, mbok gratis siji kuwi wis seneng. Sik to. Ya ta? Omongmu aja sembrono. Lho, nanggap ping 10 gratis siji. Wah, seneng wong pecuk. Kapok kene iki wayangane 3 tahun pisan biasane. Ayo ngenteni ora tele-tele. Kok Apa, Pak? Kuwi karo penangkap dititeni lho ngomong ngono iki. Kok ping 10 ditangkap ping 10 ora kok gratis siji. ki. Siji ora bayaran, siji bayaran. Dadi padha dum-dumane. Sing jemput aku. Kak ngeten Bos, bersih desa. Piye? Bersih desa pecuk ki hebat ki, pembangunane hebat. Alhamdulillah. Balik desane ya jos. Amin amin. Saiki mu ya masyarakate ya istimewa senajan to udan kaya ngene nyatane masyarakat ya sayek saka kapti klumpuk ning balik desa tetep semangat. Nggih. Yang patut diacungi jempol menika. Omong apa sing mecotot lho. Aku lek omong-omongan terus panganane metu bingung aku ya. Kowe iki nyambut gawe sik, mripat ki ora usah nyawang rono. Mau ya. Wong wis jelas rawon wis ning kono dicepakke. Pak ya apa gedang tok aku mau ngono. Kene ganon pirang rene siji ya. Loh, ini Pak ngambil le nduk. Ora biar. Guyon. Kene sik nduk. Guyon. Ora, wong kowe ngrembug iki kok. Kowe ngisin-ngisini panitia kowe. Badhe darno, Pak. Oh ya ora sik to kowe tak enek makna. Lah kok panjenengan kan mundhutke no badhe Tiba Ya darno. ben digoreng. Tiba sing luwe malah dalange asine. Kowe iki aja ngenyek Masun Gondrong iki piyayine sopan. Kok Sopan ya perkara sopan ngene. tapi kene jelasnya apa-apa malah kono nyun Lah sitok. kowe marahi nyawang iki kok rumangsamu. Diomongi samongi. Nek upama besok kuwi kowe ora seneng ya aja omong ning panggung. Aku sing tak mono iki. Etikamu digawe, Pak. Aku sing tak mono iki Mbah Lurah iki lho, Mbah Lurah Anam iki pancen Mbah Lurah sing jos. Lah Aku adimu. Roh nyapa Kok kok ngene. Lah yo nyapa tak ngomongne kuwi. Ngeten Pak Sun. Kok arepe ngelungne aja ora tega. Potre yo nesu. Kowe seneng aku luwe. Kene. Muga. Lah sembarang kowe mau. Kok kok sesuk nesu golek dagelan liya. Ya ora. Yo Ya ora. Ayo, dene kono. Bali desane apik. Awe Pak, lho, nun sewu jan tingali. Sokone jan tingali gede-gedene sakmene. Yen didelok iki jumlahe pinten iki? 16. Terus 16 ki angkane 1 karo 6 yen dijumlah pitu. Pitu ki insyaallah besok warga masyarakat Pecuk bakal oleh pitulungan saka siji lan sijine dan bakal oleh pitulungan saka Gusti kang murbeng dumadi Gusti Allah Subhanahu wa taala. Pitu ki ya tujuan. Tujuane bakal Tujuane bakal kasil. diijabahi, tujuane bakal kasil. Sing dadi petani besok bakal panene akeh, sing dadi peternak besok bakal hasilnya ya akeh, sing dadi pejabat besok bakal mundhakmu pangkatne. Nah ya kuwi apik Pecuk niki, Pak. Dadi mulane samu barang niku wis temu sasmita, Pak. Dadi ming perkara angka. Lho iya lho. Nek gondaran beda ya. Bedone. Tapi Mas Gondrong daharanipun penjang pundhut Iki ra eneng panganan. Nah, Pak. nggih. Ya. Nah. Kroso. Sego. Itu. Sego to. Sego ki padha karo buga. Lek sego buga kuwi kena diarani bakal, nek wis sego ki arepe dipangan. Kowe ngerti jarwo dosoke tembung? Ngeres. Sego. Sego ki masyarakat kene masyarakat Pecuk ngriki se ki saka tembung sekolah.
Dadi generasi bangsa ora bakal ninggalke sekolahan. Akademik itu yang selalu diutamakan. Iya. Pendidikan yang selalu diutamakan. Mulane insya Allah ke depannya Pecuk ki akan mencetuskan generasi bangsa yang berguna bagi nusa dan bangsa Indonesia. Mergo akeh sing padha ning akademik. Nggih lho, Bos. Iya. Loh, Ki sego. go ki gotong royong. Gotong royong sudah terbukti nyatane bersih desa ing dalu menika endi sugih endi mlarat kabeh nyawiji dadi siji gemah ripah loh jinawi nyambut gawe piye pamrih ramene bersih desa ing taun iki. Kerja bakti siji. Kerja bakti bareng. Gotong royong siji. Gotong royong bareng. Rekoso siji. Rekoso bareng, Pak. Junjung siji. Junjung kabeh. Lho ki lho, urunan siji. Urunan kabeh. Lho ki lho, Pak. Ana daging. Daging itu daki saka tembung dangan. Muga-muga sawise bersih Apa dae? Dangan ki sehat. Dangan. Dadi insyaallah warga masyarakat Pecuk ki pinaringan sehat. Wong lek wis sehat insyaallah gampang golek rezeki. Alhamdulillah. Geng Ki jogging. Dadi Jogging ki olahraga. Betul. Mulane sehat ki mergo kulino jogging. Ngono lho. Iya, Pak. Masa geng jogging. Jogging lho. Wong lek sehat jogging, lek ra sehat mesti mek klumprak-klumpluk tok. Bener, Pak? Gini betul? Iya bener. Lagi. Lu ngengkel ya, men. Pasal 378. Napa niku? Tiap orang yang menghina seseorang baik tulisan maupun lesan itu kena pasal. Akhirnya apa? Sik, Pasal itu lho. pasal 378 iki 378 ki penipuan, ora roh lu ngengkel. Loh. Kowe iki manut aku. Ora iso. 378 ki penipuan. Lho, iya. 303 perjudian. 362. 362 ki pencurian. Loh, Kok apa sampai apa lu aku tahu di penjara. tak kira nebus aku. Lek sing sama sing Wes, sampean kowe kena pasal 351. Kaya ngene iki sampean ngengkel ngene iki kena pasal ngene iki. Lah ya kowe iki kena pasal. Iya lho, sampean yo kena pasal. Pasal Pasal piro? apa? Kena pasal 521. Apa Pasal kowe? apa? Pakan pitik. Sampean ki dadi Masa masun Kok gede kaya pur. Wong sing getak iki kowe lho. Kowe iki ngenekne penghinaan karo aku to. napa pasal? Lah ya kuwi mang mulane kowe diancam penjara 2 minggu sampai 4 bulan Malah dengan tujuan denda 500 kene. Kono silene sinden ini 500. Dalam rampok sampean jane iki. Lah piye kok? Yo ora iso kok yo. Lah timbang tak cowok. anu bos, nyoh ini wis iki kekno timbangku sesuk aku ora digandengan. Lah ya. Wis sesuk nek dilaporne kena undang-undang lah ya Kene. kowe mending ngono to. Ngono lho, kowe iki kleru lek ngawur. Sik. Gila piye? Sik deloken napa dit piro ndi amplopmu mun ndi? Tak golekne. Sing kene awakmu ya. Wong iki yo aja sok anu. Piro lehmu njaluk piro? Enak. Tak fotone ben. Nek piro mau nek piro? 500. Denda 500. Foto tak videone ben iki pemerasan iki. Ora iso. Gila. Dalang rampok gila. Pemerasan. Kowe iki Bukti kena kuat, pasal bukti kok. kuat. Dalang pemerasan dagelan. Kaum kecil diperas gila dalangnya gila. Ini pasal ya. Iki kena Iya pasal, lagi. kena Iya pasal. lho. Pemerasan. Kira bawa balik ini tak iki lah ngantek rasa balik nih. Kira sebar nih kon ndi. Ya Wah, wis viral lho Pak, viral lho. Dalangnya gila. Anu Mas. mulane kok nek ngomongne sing ngati-ngati lho ya, timbang kena pasal lho. Lah aku ki sarjana hukum lho. Baliknya pera gila. Ya mengko kok Rasa saiki. Engko didelok omongmu Kak kok saiki. piye? Kira ngantek ranu tak share saiki share. Ayo. Viral lho Pak. Viral. Viral lho. Baliknya pera iki. Baliknya pera. Iku lho, Viral ya bilih ora balekne aku Balik nyapa nih. kok. Mlebu penjara sampean coba. Lho sing kena pasal ki kowe kok. Iki jane HP sapa wangel di video iki. Kowe iki yo goblok ya ramjokan. Mau terang ngono ya mbok delok kok iso. Kowe mang daging. Lah iya ya Pak. Hati-hati lho ya lho. Ngetak kena pasalnya lho, Bro. Pasal 2018 KUHP. Pasal apa iki? Kuwi pasal nalika dhek iki gamelane kadol ya kuwi. 2018 kuwi. Oh, pasal kliwon. Dados ngeten lho Pak. Nggih, Pak. Ana daging to? Iki. Tak bacokne kembang turi. Pundi to Pak? Iki lho. Wah, masyaallah dalange ya teliti to ya. Bos nyanto bos. Ya kembang turi Mas, maksudnya pecel iki lho, pecel. Pecel. Daharane iki pecel Kem ki kembalilah. Hmm. Kita harus ingat jas merah, jangan melupakan sejarah. Wus. Hati-hati lho kena pasal lho. Lho iya, gak tahu, kena pasal. Tur ki tutur, wong tuwek kudu nuturi cah nom ya kudu manut tuturi wong tuwek. Riki rina wengi wong kiri tasah ndedonga marang Gusti mitul karo kapitayane dewi-dewi. Wontenipun turi lajeng menapa Pak? Kerupuk. Eneng kulupan. Kulupane napa niku? Capar. Capar Mas. Saiki capek cita-citamu setinggi langit. Masyaallah.
Parki saka tembung paringono keselamatan, paringono rezeki kang linuwih, pargamekan pecuk ing dalu menika. Alhamdulillah, Masya Allah, ya ampun. Sambel Menika sambung tuwuh, tegese sambung silaturahmi, sinergi antara pejabat dengan masyarakat. Insyaallah ora bedak-bedake. Ya ampun, yo ojo Bel. sini-sini. Bel menika umbel. Bel itu beleyan. Tuk. KUHP. Bel menika saka tembung belean. Belean terhadap generasi muda itu tidak dengan kekerasan tapi dengan kelembutan. Nih, iku ora cepet iki kok. Wontenipun sambel lajeng dipun tumpangi nggih menika krupuk. Kru menika kruntal-kruntel. Tegese wong kene seneng kruntal-kruntel karo keluargane dhewe ora karo bojone tanggane. Dadi insyaallah kene menanamkan jiwa silaturahmi yang tinggi, Pak. Slametane gawe sego buceng. Buceng menika yen mlebu kudu kenceng. Yen iya ngomong iya, yen ora ngomong ora. Lah iki lho. Dikencengne atine, dikencengne pikirane, Pak. Oh. Ngoten lho, Kok tekan Pasun. buceng. Buceng tumes. Mlebune kenceng, metune lemes. Dadi menika Kuwi apa? Kok iso? Kok metune lemes ki apa? tukang jahit ya, tukang jahit. Dadi lek bolake daleme kenceng ta metu selama Pak. Oh iya. Apik. Iki teko buceng teh. Wonten niki. Wis to, Pak. Lho, kok sik to. Wontenipun slametan non sewu jenengan. Iki eneng kambil. Kam menika Cengkir. Cengkir iki kudu ngencengke pikir, Pak. Tadi masyarakat ya kudu dikecengne pikire, tadi pejabat ya kudu dikecengne pikire. Insya Allah punya porsi masing-masing antara masyarakat dan pejabat. Ben ora menggak-mengko. Ben bener menggak-menggak. Ben bener ngener karo barang sing Leres bener. masuk gondrong nggih menika. Eneng gedang. Gedang menika gegayuhane muga-muga pinaringan pepadang. Alhamdulillah. Ya pun. Kasih wonten mleh, Pak. Enek apa? Putih-putih ki apa ki? Putih-putih. Beras. Beras menika bersama-sama. Berat sama dijinjing, berat sama dipikul, ringan sama dijinjing. Ras menika saka tembung rasio, pemikiran, pola pemikirane wong mriki sudah maju-maju. Niki lho, Pak. Ada ember. Ember menika ember. Ember menika emansipasi. Persamaan gender sudah ditanamkan, ora ana perbedaan antara wong wedok karo wong lanang. Tapi saling menghormati wong wedok ya menghargai wong lanang ya menghormati wong wedok. Mergo sing diarani wedok kuwi Diawe kudu ndodok. sing kakung iso diarani lanang. Lanang ki kudu lancip aja golek menang. Nah iki lho, Pak. Iki lho. Pinter. Mosok lek wedoke diawe kudu ndodok. Lho iya no, wong wedok kudu bukti, Pak. Bojo kula nun sewu lho. Tak awe ngene, ora trimo ndodok, Pak. Piye, Mas? Brangkang. Bojomu. Saking lek bekti ya. Ora pancen ya setruke kumat tak bojo kula. Alhamdulillah. Alhamdulillah matamu. Duit iki terusé piye? Wis Pak, ngeten, Bos. Lah iki duit ki aja Sing dikira-kira. wigati Mbah Nuwun, Mbah Anam, Mbah Lurah Anam, Mbah Anam, Pak Wabub tasih lenggah nggih. Loh, Pak Wabu pun tindak kok. Pun kundur. Sing lenggah ki Mbah Anam. Mbah Anam makasih, Mbah Anam menika Mbah lurah-lurah sekecamatan. Kecamatan Pakel. Sebut asmane sapa? Mbah Anam. Wong tau diundang kabeh to. Sampun. Ning ra karo aku to. Boten, jenengan lagi bengi iki, Pak. Sampeyan ki rencanane sok ben ngriki mulai iki tahun 2044. Suwi men to, Bos, kok iso. Ya ora tahun ngarep, ngono lho. Iya. Tahun ngarep ngoten. Mula kersanipun adem suasananipun. Kae. Niku lak kula mboten piyambak. Biasane iki pira swara ki lanang. Ngawur ae. Iki ki ora kok sinden. Iki lho nyewakne lampu lho. Malam dasmu. Ngawur ae kok iso. Kene. Minor wis kok minor. Kok ya lingkuh lu tani iki. Suwe ra cetok bocah iki aku. Iki tembange turi putih ya coba kene. Lapor ini Janes. Turi putih. Awas kompak drame. Turi putih ditandur ning kebon agung. Ayo Aku. matane. Lho ket mau wis dijak rene kok iso. Lah kan biasanya Mas Prap. Koko. Piye to iki? Ngene piye, Bang? Aja kowe kok nek omong akeh kena Muni pasal. matane. Nggih. Pasal KUHP 523. Penghinaan undang-undang ITE lho. 200 heeh. Oh. Kok video neh iku kok iso. Iki ngomong sak omong kok kena pasal iki. Lah iya no. Pancen Saiki iki usume pasal. Saiki dalang iki kulino sapa pasal lemu. Ya pasal Boyolali ya pasal ngono. Coba jajali. Iso to? Iya, Mas. Sinden ora iso. Iya, Jajal. sepurane lho, Mas. Awet dhewe kudu. Ngaran kemayu nih. Turi putih. Apa sih? Kowe basa ngene Nih, kelingan. tak mongi. Ya apa? Untung mbok pager barang lho. Contonen Kan modern. Modern iki. apa? Fashion lho. Bojoki niru awakmu berarti. piye? Lho kan ya apik
berarti noto Apik piye? Bojoku penampilan. niru awakmu untune dikawat to. Terus? Lah ngene pas udan kok kesamber bledek lambene. Lah rambuke grono kok iso mangsane. Coba Sarah. Ken kaya. Nadanya itu dipaske to, Pak. Turi putih, Nah, ngoten lho. Ya ampun. turi putih. Nah, melu nom sithik. Ditandur neng kebon agung. Jenengan iki kok ngekso lho. Kok iso? Anu Nyapa? Gondrong aja mbocak nyanyi. Loh, dia itu pengen menyatu kok iso. Ayo jajal. Turi putih, ditandur neng kebon agung. Mbak Ira, gambange apa? Ya, bener. Bener tuh Mas? Ya. Iya. Iso tenan lho ya. Insya Allah. Kudu aja mleset lho. Iya Mas, kan ono sampean Nah. kan biasanya dampingi aku. Bener, Iya, bener. Bener. Ojo Ojo sampai isini-sini Iya. loh. Sampai niki masku sing tak tresnani awit aku cilik sampai gede Ya, loh. bener. Kekompakan persaudaraan Ya, iki lho ya, mesti ya, kan ya. kudu didodono masyarakat. bener. Ora ra. Udah itu grupmu kekompakan. Loh, maksudnya niki bersaudara niki lho Pak De, ora kok mergo grup-grupan. Kan kula seneng keakraban, kerukunan grup. Proboe grupe liya lho. Oh, Grupe sopo? asli sing mecah belah grup iki lho asli. Agar dagelan ketok apik-apik kon pisah. Ya, modele golek sing murah harapan. Asem nane. Awak dhewe ku wis persatuan lho. Nah. Pasal Sampean Ya, kasih tahu. Aja. kowe kok ngelokno aku kering pasal lho ya. Ana genteng digawe apa? ana gendeng digawe omah. Omah gede omahe sapa? Omah gede omahe Mbah Anam. Yo ngene iki lho dol tinuku jenenge kekompakan. Ya, ya. Ana kerdus digawe apa? Ana kertas wadahe TV gede TV-ne sapa? TV gede TV-ne Mbah Anam. TV gede TV-ne Mbah Anam. ana garasi digawe apa? Ana garasi ada Mobil gede mobile sapa? Mobil gede mobile Mbah Anam. Mobil gede Mobile Mbah Anam. ana kandang digawe apa ni? ana kandang ada sapi. Sapi gede sapine sapa? Sapi gede sapine Mbah Anam. Alon ni kudu Iya pas lho. Mas, iya. Ana kurungan ke wadah apa? Ana gorengan ada manuk. Manuk gede manuke sapa? Liyane kuwi lho, Jawa. Ana lemari Ya, kok ke wadah apa ni? Ana lemari ada klambi. Klambi gede klambine sapa? Klambi gede klambine Mbah Anam. Iso lho. Iso. Ana kurungan ke wadah apa? Ayo. Ana gorengan ada manuk. Manuk gede manuke sapa? Manuk gede manuke dalange. Kok iso lho. Coba tau nginceng po. Iki mesti ra penak kok iso. Manuk ketimane Pak Bendung ngono. Digoleki to iso. Ora kok manuke. Wah, ya bingung apa ya? Kudune apa, Mas? Loh. Manuk gede ki ya manuk sing Lah ya sapa? maksudnya Nah. dengan mana gede ning mangan lho. Nah kuwi kudu didelok. Iki
Iki rambut yang dibasake jenenge apa? Iki rambut basane rekmo. Rambut dawa tingke apa? Rambut dawa nggo susuh tumo. Hei, kudu dijaga. Lah Joko itu tumo tok bojoku malah coro kabeh. Iki gulu yang dibasake namine napa? Iki gulu basane jangga. Gulu iki kemangan sego. Go mangan boto cah iki bongko. Beh, oh iki sing apik. Ra penak. Jenenge poso ngono lho. Poso. Mbok sing apik-apik. Sitok Kas. Gak. Iki tangan. Senana tadi. Basane apa duk? Iki tangan basane asta. Tangan gemuluk sego. Yen tangan kiwa nggo ngoperasi gua. Kuwi apa? Ayo jelaske sing apik lho. Delok pitik ngendok, delok pitik ngendok. Oh nggih duduli ngono Delok pitik ngendok. Ya ampun, ya ampun. Hei, Ngono ki ya didelok lho. Nih. Tangan kiwa ngoperasi gue maksudnya gue apa? Delok pitik lho ngendok lho Pak nggo anu nutul brutu. Ngendok iku lho Pak De kan dingenekno diowok-owok. Nah, iki lho kok basamu dewa-wok. Ya maksudnya kan ya Kowe iki malah Ora dewa-wok. dirogo ya. Masalah. Sing bener ki disogok. Ya kan ngoten lho Pak De Nyeromoh maksudnya. cah Ya gak, ya anjen basaku ngene kan ya. Iya. Ya kok gulu ki ning dodo to wong kok gulu kok ning asta. Iya. Siap nih. Apa, Siap Mas? ini ya. Aku kuangan bawamu ki Alhamdulillah sehat. nembang ngono nih, nembang apa iki? Jawa Timuran. Jawa Timuran. Iya. Ya wis iso ta biasane lek Jawa Timuran. Ya apa? Awake dhewe anu ya Bos ya, anu gawe ludrukan ya. Kenal. Ludruk. Iso. Iso. Awakmu apa nih? Jula-juli. Jula-juli. Ludrukan. Jula-juli terus engko lak rong kidungan terus Terus bareng ngono bablas. bablas nih Ya. Cerita. fragmen. Iya. Oke. Saja. Ramene jelas nih pramene apa? Ratapan anak tiri. Lah, Ya biasanya apa Mas? Rahman iki digawe critane iki rumah tangga sing ora tau tanggap. Lah yo ngono. Kekerasan dalam- Kehidupan. Ya, kekerasan Robo dalam dadi rumah apa? Ya aku bojone lho Pak De. Oh iya. Bojone antara niki sapa sing Aku ayahe. Surabaya. Aku anake. Awakmu anu bojoku. Oh, Ya. bojone sampean. Surabaya. Laku. Eh, Aku dadi apa? bakul kopi. Bajingan. Mas aku kok dapuk pura apa aku tuh kentongan. Iya sing ngeten mandelok sik sutradara. Apa modelmu kayak bojone jilah no piye kok. No. Monggo Mas Diki. Cekuk. Ludrukan apik. Neng, Ludrukan. Dalem rumah tangga. Surabaya nih. Dadi apa iki? Ya enggak. Yo kuwi tak ajari. Saya. Iki ngremong apa? Sik. Iki ngremong. Ngedung. Ngedung. Kowe iki ngitung. Ngedung. Ora kok ngremong ya. Ngedung. Iya. Ya apa arek kira. Gak tepak blas iku. Ya apa iki? Saya dorong saya. Ate hitung tancep apa pertama kaya Sing dagelan? apik iki malah Kidung Manggala. Ora mung kadut dikidungi kok Jula-juli sik rong Jula-juli. amban. Teko. Pos-posan Pak De. Ya jula-juli Eh, teko pos apa? Pos kampling. Rungokno sik ta mangkane kate dimolahi kok aja ngomong ae. Lah aku sutradara ya. Dong plak mudeng tok ketak. Pak. Iya ngono wae. Pas. Tetep. Nah, ya ngono lho. Ya ngono. Lelo. Parikane apa? Ya manut contonge kene to. Lah iya te genahne ngono. Contohnya apa? Ki lho. Cangkemmu. Heeh. Cangkemku maksudnya Mas ya. Contoh. Tok. Iya. Boh, bocah omong-omongan. Lunggah-lungguh tak. Hmm. Awan-awan. Kosek ta. Oh, urung. Wong bengi yo awan kok iso. Loh, parikane lho. Yo dhewe-dhewe enek parikan jarek lurek suwek pinggire. Kadung dilirik wis ana sing duwe. Nah, aku ya iso go. Awan-awan aja mangan nangka. Nangka mono sing duwe gizi. Ki ora pas to, Pak.
pokan karo kok sing begisi iki lho. Lho lah iya ta. Masak ngene kok yo larang to, Yan. Aja botone bakul kopi. Ayo, Jan. Tuku tahu aja mlayu. Prop ganti varian sing anyar. Anyar iki rungono dhisik. Apaan? Pancen Oh, dalan. suwe-suwe tak bongor lho iku temenan. Lho aku nembang titik-titik kok iso gak oleh. Aja pancen kuwi krungune las pancen kuwi delaki sebentar lagi saya tuwek saya kopok nek. Aja. Dirungono dhisik Pak. Ngono, Masun. Tahu yo kaya wis suwi to. Pak, sampean aja ngrusui. Iki nek kadung nesu sampean diperkosa bar lho sampean. Iya malah gak ngatasi sampean. Pokoknya Masih tahu iki identitasku lho. Iya, Bos. Perkara tahu kok ket mang dilarang. Ora boleh nesu kaya terenggiling. Wah, iki nek kadung ra konangan wong mekrok ngene. Tuku tahu aja mlayu tahu logor disosor mentok. Jawa Timuran iki. Mentok. Awakku lemu rupaku ayu wis kesuwur bokongku semok. Gila, ngerti sik ngono lho. Mergo dhek iki sing lagi to, Bang. Kayak ora semok. Tak mongi. Begitu Prabowo ini bokongku semok. Leng, lengkap Mas ini. Kae iki. Ora kok. Mulut bawah Ora tegese kering. bokong semok ki rak kudune nek garise. Lah iki garise ra genah bembeng kok Lah semok. trayo kena jarik kok iso. Penghinaan. Wes. Pasal 51 sak 3 11 315. Ayo, undang-undang Apa? Renel tak. Wes sasarono wes. Ning kene wes. Sama lek pengen ro sing jelirit engko ning maku bojoku delok. Baleno sing penak jajal. Jajal, ayo jajal. Awakku lemu rupaku ayu wis kesuwur bokongku semok. Mulane yen mlaku kok muni kok. Pangan kluthuk. Ayo, gedang kluthuk diadai tremos. Pancen jo kluduk cangkeme mrongos. Soro Mana ayo nandur sing kena di pangan. kontol baris keteng rayang Nyambut gawe. Anak wis dadi kewajibane supaya anak cerah masa depane. Ora sandang pangan. seger Kuwarasan. Anak ditinggali dunya akeh entek enek ditinggali kepinteran dadi salah wase. Lor kelar kelong kucing gering melang melung. Aku ini sampal gagang nek banyu mili ngetaun parane. Mbok yo langu bedae apa? Aja wani-wani karo wong tuwane prasasat wani karo yo painten menek cendela cekap semanten atau tungtak tok. Ya kok kono. Nah.
kandhani apa sih Kang? Apa, Cak? Anakmu Donti kok gak teko ndok omah? Iki lulusan sekolah. Sesuk wae pendaftaran sekolah. Ya apa kan kon didik anakmu gak iso? Lah anakku kan wis mari mulai sekolah, golek sekolahan kan pendaftaran anyar. Loh, jare tanggamu anakmu gak tau mulih. Kon entos agak kon niku. Loh, kan yo wis tak kongkon budal maneh lho, wayahe mulai kan kudune wis mulai pancen. Gak mulih-mulih. Lho iki gak mulai-mulai. Gak mulih. Ndok endi? Lho, yo biasanya mbek kumpul karo arek-arek Nok endi? kancane lho. Loh. Lah terus ya apa Pak aku ki sebagai ibunya lho Pak. Kon iku mbiyen tak kandhani anakmu aja sampe gombel ambek arek-arek sing gak kenal. Aku isin rek. Lah jenenge kanca-kancane ya gak maido Pak. Arek-arek cilik iku rumangsane kaya ngono ya kumpul-kumpul Ayo. biasane. Gupron celun. Siapa? Gupron. Pran Anakmu lho jenenge Gupron. Gupron. Ayo. Lakon apa neh? Gupron Mulyana. Ki. Bapakmu ki lho moreng-moreng nyeneni Ki. ibu ae. Gupron, kon iki teko ndi ae lho, Nak? Bare arek-arek, Mbok. Ya wis ngerti dolen bare arek-arek tapi kan wayahe mulai ya mulai, Nak. Ya apa maneh, Mbok? Aku kan yo ngetutne arek-arek dolen. Kon totok ndi? Tutuk kono, tutuk kene, tutuk gentak dong. Kon jok guyon kon niku. Gak guyon, Pak. iki anak iki anak kualan. Anak ketek. Kon sing temen lho ditakoni bapakmu ku Rene. sing temen. Temen, Pak. Rene, Ya, Pak. pirang-pirang dina kon gak mulih ndok ndi ae? Dolen, Pak. Ojo ngomong dolan-dolen. Pak, sing sabar Pak pancene ya arek cilik lho. Ayo, Pak, kok ya kon ndok mriku. ya aja kaya ngono iki anake dhewe ilinga lho Pak, anake dhewe lho Pak. Iya masuk kate ya apa ben. Blakran ndok ndi ben. Kon nek nganti tak seneni minggat, kon tak tengine. Sampai sing sabar aja kaya ngono wis iki gak ono tunggale Pak. Ayo Mas, krucilan. Dolen, Pak. Kon wis tak kandhani sik. Tak kandhani. Ya, Pak. Ojo nok ndi. Dolen. Bapak lagi diangkat dadi kami Kecilan. tuwa. Kon wis gawe isin Bapak, Aku dolen, Dek Pak. iki kon mendem ambek Solikin. Gak, Pak. Iya, Gak. Solikin. Anu soalnya sing nukok nedak aku sing Pak, ngendel, wes, Pak. Kon aja ngono. Aja ngapusi Bapak kon, Ayo, kon Oke. dem-deman. Kon. Atasmu isin apa? Kon jok ngisi-ngisini. Bapak iki wis Buku. ndidik kowe ora kurang-kurang. Kowe yo ngono. Wong wedok yo kudune ngandani. Buku, Pak, Ayo, iki, Kowe buku. mendem karo sapa? Mendem karo sapa? Anu Kowe mendem karo sapa? Ayo. Anu, Bapak ora ngajari ngono kuwi. Rumahmu, anu, Pak. Kowe aja melu-melu. Anakmu, Rene. Rene. Anu, Pak. Rumahmu. Atos. Kowe wis tak kandhani pirang-pirang dina to, Pak. Bapak iki lagi stres-strese Ya. mikir anggaran desa. Ya, Lah Pak, kok kowe polah sapolah Aku- ora menane Bapak, Anu masa- ngene Bos, anu Pak Sun izin Pak Sun. Aku tak dadi bapak ya, bapak. Piye to kok yo ora trimo neh to? Bapak. Oh ganti. Ganti anake. Sampe anake. So jenenge Iya, aku so jenenge mau Gupron. Gupron ya di Gupron. Oh, Aku mau Gupron kuwi aja Gupron kuwi dadi guguk. awakmu sik rono sik, kowe urung teko. Aku nyo. Ya, aku bang urung teko ya, Bu. Ayo. Ting tung ting tung ting tung. Lah kok lak blendrong to, Bos? Anu melapi cangkemmu. Mak, Loh, anakku. ya apa, Mak? Ya apa rek? Kok gak iso telepon ambek aku ya apa Ya sampean? jenenge wong tuwa iku gak iso Masuk tutul-tutul. Mak, sampean wis Kuwi liyan nang nglebrik wayang lho. lah wayang 300-an iki lemu. Gupron. Mak, Teko ndi ae, Nak? aku wis 5 tahun gak petuk sampean, Mak. Ya apa, Mak? Mosok pangkah cipokane anake. Aku mulai saka Skotlandia, Mama kok sik panggah nom. Sing tak kuliahno iku awakmu kaya Iya, ngene. Mak. Saiki mulai Ya apa, Mak? Aku ku seneng, Mak. Iki lho druki main sak wengi meteng anu kok. Kangen karo kangen kok iso anake kangen. lho. Mak, Wis ya apa? aku Nak? entuk kabar, Bapak jare gak tau ndok omah. Iya, Nak. Aku iki mbok
nyesel pirang-pirang tahun kon tak kuliahno kaya ngono. Dek. Bapakmu gak tau Aku mulih. rasa. Iso emek nang warung. Mendem ae lono. Bapak. Iya wis gak kena dicekel buntute lono. Duh. Ganti nih. Terus sing biayai aku kuliah sapa, Mak? Yo aku golek pangan dhewe. Masya Allah, Mak. Bapakmu mek turut-turut tok lho. Tenang sih malah kayak kenal pot truk. Mak, Ya ampun. sampean sing meteng aku, sampean sing ngetokno aku. Iya. Kate ya apa-apa nek bapak mulih mungsuhe aku. Ya awakmu sing sabar nak. Mama ning Aku mburiku. gak mek adol-adol gak kaya ngono lho nak ya. Ini. Ning makmu iki ancen disia-siakan. Gak tau dikoyoni, Gak tau gak tau dinai duit. Gak tau mek ditumpak ya. Man, Sabar lho nak. Boleh. sampean gak mesakno ibu ta? Tanya apa masak? Ibu golek duit dhewe. Sampean wong tuwa dadi presiden rumah tangga. Eh. Kabarmu ya iso-iso? apa cah? Kabar piye? Ibu ora tau mbok kayani meng mbok keloni tok rumangsamu. Apa ibu kuwi gak nelongso atine? Carane makar. Aku wis gedhe, Mak. Aku wis gedhe. Biyen aku cilik gak iso apa-apa. Saiki sampean tak gawe gantiku ning omah. Jebul ngono kuwi sampean. Laran Mas. Laran. Piye ta, Bas? Iku gelem anu ndasku mentol nang. Lah piye? Apa njaluk apa nek? Ganti peran. Lengsere kok wandel iki. Lah terus Dadi mboke aku. ya wis, kene. Dadi mboke. Ya. Mesti aman lah iki aku. Lah apa-apa. Ini, Dok, anu, Dok. Cepat. Dudukmu apa ngono lho, Bos? Ini, sing gedhe. Sik. Ini mbok. Sik. Mbok, nyo. Cekel sitok. Dek, tak andani. Iya Mas. Awake dhewe ditinggal ibu rondo. Heeh. Bapak wis mati wis 3 tahun. Iya wis ngerti Mas. Iki entuk bel saka Linmas, Terus entuk wadulan saka masyarakat. heeh. Mbok iki saiki ben-bengi nglebokne wong lanang. Kok cek kurang ajar ditinggal bapak iku mbok kaya ngono. Aku isin, Dek. Masih aku ya wong sebagai wong wedok aku paribasane Nah. padha karo mboke. Aku iki diweling bapak letik, jogonen adikmu, jogonen ibumu. Saiki tak jogo ibu malah sepele. Malah saiki sir-siran karo yoga. Kok cike kendele. Nek mbok rene kroyok wong loro, Dik. Ya kampleng ae, kok cek enake. Mati mboke bene. Iya gak apa-apa cek nututi bapak. Ayo. Mbok, Sapa le? sampean mbokku to? Mbok sapa aku Utami. Loh. Kau Utami. Mbokku jenenge Sri. Lah iya aku golek istri. Iki wae asok mekar ngono lho. Oh, Dik. Berarti mbok ya dhewe sing gaene marai utang iki, Dik. Yo, Utangnya iki sing gara-gara Utami. Keprok, Dik, keprok. Sik to. Asine aku ki nun sewu. Aku jenengku Se. Kancane Utami. Se. Sinten? Sinten? Harse. Wah, berarti iki sing nun sewu, Dik. Komplotane Kok Utami. sing ngejak mbokku utang-utangan. Saiki mbokku ning ndi? Utami wis ora wani nemoni aku karo adikku. Sampeyan arep ngopo? Aku duduk Se. Sapa nek? Aku asine bojone Mbah Lurah Mbah Hanam aku asine iki. Wah, luru bojone Mbak Lurah Mbak. Dik, tamu Dik. Pani Apa, Mas? keprun ora tak bayar kowe keprun. Ki berarti sak dhewe keterangane jelas, Dik. Iki lak garwane Mbah Lurah to. Iya no. Pun sakniki njan lunasi, Bu. Njan lunasi. Nggih. Njan lunasi. Loh, lha iki koyo wis tak wehi to. Dereng kok. Urung ya? Dereng. Loh, urung. Dereng. Bojoku ndek bojoku. Kok Dek kok bojomu ning ndi iki lho? Apa arep golek Mbah Anam apa piye rumangsamu lho kok iso. Loro lho atos mbok keprun ndas iki. Lah ora ya atos iki timbang kuwi kok iso mangsamu. Langsare kok wandele ra tak. Lah Loh, tapi kan menjiwai. tak menjiwai. Ape lho? Ape to, Pak? Ape lho fragmene. Iki engko nek nganti sukses karo Masun drama rumah tangga dikirim ning Palestina. Lho. Arung ra melu kuwi. Lah ngopo? Timbang kebleresan mercon dasmu. Oh iso dalem. Ketuk kenangku ki
Kawesi tentang belekno didelok YouTube kon njaba rapi. Salah dhewe dalang kondang kok wesi. Ngene iki mbok tuku disisihne. Kuwi iki lho paling dike bakul es tontung tok lho. Ya mergo iki mbayari kuwi kok. Lah lah mbayar apa mbok utang ping 5 ngono lho. Oh, harus lunas kabeh kok. Ayo. Ya, nembang. Terus ke ya, Dok. Nih, Ya. sing mangsane penak. Sampai lek nyanyi tradisional iso. Aku pengen ngrungokne sampean nyanyi modern. Prabowo sing apik nyanyi Banyuwangi. Oh iya iya. Ngono Oke. ora kok kulonan. Oke, siap. Wong bocah kasar kok ngono. Watos ya. Turun Madura dadi sing apik nembang Madura. Watos ya. Madura. Ya apa lagune Madura? A minor Mas Jok. C. Cek karo apa? Madura nggih gamelan apa nggih musik? Kuwi Musik. musik. Dike gamelan ya iso nek Lagune iso. apa? Lagune apa? Sik iki lho dirungono sik Pak De. C. Apal ora? Apalah. Ya. Mayor. Mayor. Ayo Pak Jenderal. Kopral. Siji. Ayo. Lagune Demi to? Madura Pak De lah apa kok Demi ku. Lah yo Demi pas kulaan gerih ngono dadi Demi iki ning Madura. Ya. Iki mayor ya Mas? ya. Nggih. Lek minor. Nah iki lho. Minor gile minor. Karo Duh angin depagi. Gila, Bos. Yang artinya Piye mau? ini balik Duh balik. angin depagi. Yang artinya Angin para esok. oh ya, P. Salam kerung dari bulan. Yang artinya Salam kangen saka aku. weh, kok yo paham toh basa Madura. Salam de Rama benebu. Yang artinya Apa nih? lah mau apa kok iso? Salam juga untuk kamu. Weh, iya mudeng ya. Jugente tretan sadejen. Kangge Lan uga kanggo dulur-dulur kabeh. ape? Api. Iki apa Bener. iki? Aku mau Madura. santan jejeh. Coba biru deh, abang tak tuku ambek aku. Nebu jugente tretan sadeje. Yo Hidung Manggala. Salam gregong tretan sadeje tretan bibi pecuk. Andar sempang lero masake, tawa dokter capek ngapote. Andar sempang lero masake, tawa dokter capek ngapote. Jaga pengjadi rengelake, montak benter nyari napese. Jaga pengjadi rengelake, montak benter nyari napese. Duh angin depagi, salam kerung dari bulan. Salam de Rama benebu jugende tretan sadeje. Stop. Apik. Ngeten iki lho. Hebatnya budaya Indonesia ngeten. Ah, Hebat. Jawa ki ngeten iki. Dadi yo kadang-kadang wayang Jiwa Jawa kang kajawi. leres
Wong Jawa ki bisa melaksanakan transendensi, Betul. artinya bisa menyesuaikan diri. Inggih menika. Ora kaya awakmu. Lagi nyapa kula bareng melu-melu. Lah ya. Kaya kula. Loh, wong niku pelengkap kok pripun? Apa? Wah, dia kan bineka tunggal ika. Iya, iya. Jadi tetap satu jua. Jual. Hidupku dan hidupmu itu satu. Satu Mas, jadi kayak kolaborasi antara Madura, Jawa, Banyuwangi, Sunda, sembarang kali bisa. Betul, Cik. Betul, Cik. Oke. Niki urung lek nyanyi lagu Papua. Tapi ya lagu Papua iso. Lagu Papua mek. Sing nyontoni Mas Kluthuk riyen Lagu Papua niku mboten anu akote Kot, anu. kot. C Mas. C. C. Lagu Papua. Mayor. Oke no. Plak dudung plak. Dedeng. Dedeng. Papua. Nusantara. Yuk. Di Nusantara. Ayo lagunya. Ya. Lagu. Papua. Yuk, Apa Mas? kok makor papu-papu piye ta kowe iki? Papon. Lagune ndi? Lagune kan ngene sih Mas, sampe jan iki tembangnya ya. Iya, Ayo iya. Mas, bener. Lagune enek. Oh iki piye to? Apu se Gogondao. ya Rabbi solidari bukansa pasinena bagi base Apu se gogondao ya Rabbi solidari bukansa pasinena bagi base. Nah, iki lagi wirasarane metu. Lagi. Disambung ya. Nggih. Kayak singetan dhewe iki. Oh, iki cayu ya. Ah iki Papua. Kene, Bro. Papua le. Papua. Prabu kowe rene. Oke, Papua le. siap. Papua le. Wah, mimi sih iya ya. Siap. Pancen cakek kan. Tak tonyo nih tenan kok. Oke, Bu. Bangsane. Nek awakmu ngene gak mungkin. Oh, iya. Nek iki ngene terus gawe OTK kae OTK. Balekne. Oke, Pak. Leh, Jan. Nduk, Leh, balekno leh. Dinda. Oke, Mas. Tuk, Dalam kono lho, ndak ngrusuhi. Oh, Endok Cahyu. Sing ngongkon nyekel sapa? Iki putra wayahe Pak Sis. Nggih. Masyaallah. Ketoprak apik apa-apa apik. Masyaallah ya. Wilujeng dalu Rama. Apik, ya. Om Klitik, Om Ya, ya, Nduk. Kluthuk. Ya, Nduk. Kok saya bagus-bagus niki makame napa? Aku isuk sak bungkus, sawan sak bungkus, sore sak bungkus. Serundeng. Uler Hongkong. Aku Layakno modelmu kaya Carawa. Iki arep dikaya ngapa mbahe iki rak gurumu. Nggih. Dadi kowe arek kudu ngajeni. nggih. Mas. Aja nganti nyewiyah. Mboten. Ora Sekolah terus. jenane. Wis. Pun. Nggih. Pripun Rama? Ya ngaturne apa karo Majo Klitik tembangi. Oh ngaten, niki duet kali Om Klitik Om Kluthuk. Oh. Oh nggih, niki napa lagune Om? Ya digaweke sing sesuai karo kahanan wae ya. Aja Om to Mas bocah Oh, gandengan Mas. karo Om. Anu ben om ae, aku nek diceluk Mas iki terus kon nukokne pulsa e. Alah. Pulsa apa? Pulsa ora tau kisen. Pokoke dhewe jangan le wifi ne tangga-tanggamu. Mangsamu aku ki apa-apa mesti tak goleke kok iso. Sampeyan siswa budaya. Nggih. Aku ya siswa budaya. Dadi iki muga-muga tali silaturahmi ora bakal pedhot ki gawe tali ning asmara. Oh. Ya. Apa kuwi? Tali asmara. Taline asmara. Lintang asmara to. Lintang asmara. Lintang asmara. Kok ganti-ganti lagu Taline dong asmara. Mas jenengan? Lali ya. Ya, Aku pekok. diaturke. Lintang asmara. Wes, contongmu panggah ngono ae kok iso. Suwodok. Seijik to kowe Mang Mbak Prop. Kene. Malah. Bumpet Jajar Masun, ning kupinge Masun langsung langsung. Tak omongi. Awake dhewe iki matur nuwun. Napa? Besok nuwun sewu. Apa lanang tenan sok nek sepuh wis kaya Mbadi. Ning kene iki mon dimu wonge. Lah sing iki lho, nih Probor ini. Nih, sok sepuhmu kaya urung. Yo kan Bae lho sing ngagem jilbab apa kae? Ijo. Ijo, kesandinge ki apa kae? Biru. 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 Lho iki lho. oh ngono ya Mas, masa Bude depan ya. itu ya, Pak. Wong ki aja sok sombong saiki sik enom terus rupa bagus, rupa ayu. Sok nek wis sepuh ya wis ngono kae. Delok. Lho, guyuwe wis gak gelem ombo. Wong-wonge aku tau to, mah kulon kenek tangga to. Nggih. Umure 80. Nggih.
Pak Sun ra mampir, mboten Mbah anu. Iya pancen aku ora kena dikapak-kapakne lho. Kok aja ngenyek karo wong sepuh lho. Berarti sampean kulino ngapak-ngapak nih. Ya kuwi. lambe. Berarti panggah tedas kok iso. apa-apa. Kene Dik, peh. Iya. Alah, alhamdulillah. Niki anake Sulis to? Ya, ya. Nggih. Ya wis Ya ngono kuwi. Eh? Murid kuwi ngono-ngono kuwi lho. Iya, ya apik wis. Jenengane termasuk guru besar. Ya. Dagelan biyen kula melu jenengan ya iso gedhe. Ngene-ngene iki ora tak gedhekne apa ya gedhe. Aku Biyen iki kowe ro lengo niki lengo klentik lepes ning ngene iki lho ngono. Lah iki rambute biyen lak kaya bago kowe to, Pak? Ya wis, aja delek-elek. Aku dikai lunga kletik mulai dirubung semut lho, Mas. Iku jenenge klasik gue. Katmu sak pira cah bagus, coba. Wong ayu. Lah sampean seneng ae. Lho, aku nyontoni lho. Saya Le. malah lho pengen nyanyi tok sampean gue. Nek kira-kira ki anggere enek penyanyi nyanyi mbok disiki, wis nyanyi dhewe. Wah, Aku ora boleh nyanyi. susu ya. Sampun to Mas. Lah kowe tinggi sampun, apa? Mas. Sabar, Mas, Mangsane. sabar. Aku untung-untungane Kediri. Sabar Mas, sabar. Nek Kediri dek iki gelem nusul. Heeh. Lah nyapa Mas? Tak susul nek Kediri. Lah nyapa? Nusul mergo ora ditanggap dadi ngono. Kok aku nang ngene ora tak tanggap nyapa ngono. Bangsane. Ayo jajal. Wong ayu ngono. Iya, iya. Lah iya ngono maksudke Ah, salah. ben genah ngono nadane. Aku kan guru musik. Layakno tobil gawe grup dhewe guru ora betah lho. Wong ayu tresna ku kinarya tamba Tik dalem ngene lho cetok kaya probo mang ngene. piye neh. Wong ayu ki ngrangkum maklek ngene lho, ngono kaya probo mau. Ya nek sampean ngono ra duwe unggah-ungguh etika Anu, buting rangkul. Mas. Kula ya nggawa tatanan kok iso. Sisi dalan iki jan ya haus. Haus. Ngomong. Harus denggelmu kuwi. Ngeten to? Dirangkul ngeten to? Ya kok ngarep no. Peh, mosok Kaya ngene? probo ngono. Iya no. Masa ngene, Pak? Wong ayu mbisiki, mane probo madhep aku, Pak. Madhep rene, Pak. Wah, sing ngomong sapa? Sing ngomong. Sik lah, gak setuju aku. Apa? Sing ngomong sapa lek wong ayu ki madem bisiki. Piye? Bojoku ki madem malah ngidoni dek iki. Piye jare. Ya pas manggon Pripun, wong pripun? ayu kuwi permer kowe rene. Wong ayu ngene lho, ngono lho. Wah. Oh, cipika-cipiki. Anu Oh, Nduk, pripun? sing pas iki dibayangne tok ya. Oh, nggih. Ora usah tenan. Aku dek iki ngono terus turu ning ngemper Nduk. Lah kenapa Mas? Aku saiki wedi kok, Yan. Aja curhat, Ndang. Ora curhat piye? Aku arep budal tanggapan golek katok era enek. Kowe berarti tandane kowe tau nyeleweng. Mulane iki nek ndek gawe omah aja nek kamare emper tok jos kuwi lah. Mane godhone wong kondang iki. Klodhoke lho ora tau nyeleweng. Lah tahu sapa sing gelem aku ngrai kowe elek. Jujur. Apik. Prinsipmu apik kuwi. Tapi aku udah ngira kowe nek semampir. Lah kok golek nek sampean to, Kek? Sampe lah pesen to golekno sing 80 ngono ta sapa? Ora aku pedhok kowe, aku ning jaba e. Sampeyan aja kaya ngono, Pak Dek, kok memfitnah iku kan Lah. sampean dhewe sing golek ngono. Aja Ning ndi? ngono, Pak. Wis mampir. Karo kowe. Lah pancen kayak germone iki. Wah, bleset kabeh iki. Dik, jangan didengarkan kata-kata orang yang tidak bermanfaat ya, Dik. Nggih. Oh. Kamu udah punya istri belum? Istri? Ya. Istri. Anu, udah punya suami. Tik, Ya ampun, Mas Klidik. Iya ya Mas. suami. Nah, Suami Mas. saya udah punya istri, maksudnya ngono. Lah ya lho. ngono. Aneh-aneh ra teges ya. Iya. Gak konsentrasi lo Mas Klidik iki Ora kene. tau wani. Kene. Lah kok ora? Lho kok kene. Wong kok nyanyi iki konsentrasi kok wong wedok sudah punya istri. Truk, pasal- Nyanyi sing tenanan. Kekuatan karakter itu beda-beda. Pasal Kenapa? 78. Jadi, kabeh Tambah seneng. kereng to Mas. Wong kok ya. Wedi aku. Pripun? Ya apa kok kono neh lho. Padake. Wong ayu tresna ku kinarya tamba Truk. tres Mu. Duduku mu. lah yo ku Mu. Mu. Mu Mas. Mu. wong ayu tresna mu kinarya tamba susatro ning batenku Wong bagus antara rasa hatimu tresnaku Ya ampun. telas roning Mas Kluduk.
Sampean ngene iki lho, Drok. Berkarismatik gandeng wong wedok romane oleh. Sampean apa kok Roman gak oleh. Mbak Prop, sampean ndak tekon aku? Apa? Arep nang ndi? Ngene. Arep nang ndi Mbak Ayu? Badhe ngeteraken suami kula suntik, Mbak. Suntik mati maksudnya. Kaya ngene lho romane. Sampean apa kok gak los kaya Mas ngono? bagus. Heh? Kena kencing malih suwi. Bojo biadab ngene ya. Kowe iki yo. Mas Pluto. Daden oleh. Mas Ya, Pluto. daden oleh. Sik, Pak Iya. kita klarifikasi Iya, Mas iya. Pluto. Ah. Aku mang nak ngomong pen romane kan jo. Apik ya ya. Lah kan antara saudara kan paling enggak Iya, titik loh. akeku kan podo. Lah lha apa kok sampean kok gak los Mas Kritik? Tak los nih. Mbok losno. Iya. Jajal ayo. Titenono kon sesuk atik ndek story atik nesu-nesu. Itu apa ini tuh? Bapak Nene. Tak video. Video. Tuk. Kowe tak idoni cengelmu lho kowe. Video tanpa izin kena pasal Nah. 391. Pasalnya, Mas. 200.000. Gila bojomu kayak ngene iki lah. Ya. Dah kirim no. Los, ayo Tak Mas. idoni Dik. lho kowe. Dek, kita Eleh. harus totalitas. Nggih. Sampean kok gak oleh lawang lho, Mas? Ora pancen omahku renek Oh, lawange. gak iso. oleh lawang. Senajan ngaruh ngibanyu segara Tresnaku. kok pakai mbok video ae. Tik, Tos nih kok. tik. Film piling iki. Dalam ke? Penganiayaan. Weh, Kena pasal pasal. neh lho. Ki sisi jalan nak biacok gegere lho. Ya, langsung. Senajan ngaruh ngibanyu segara tresnaku ra bakal sirna. Senadyan nyoba oncat syukurku wis tresno rapi Gitu, Manara. sati pisah. Ya. Kayak- Totalitas, Mas. Totalitas. Kayak film India. Mbok ubet ngene munggah seteng. Mak berebel. Ambune piye? Ambule. Beh, enak ya. Kaya apa, Mas? Kayak apa, Mas? Tape bosok. Aku mau midek tape kok pancen. Yo, Guyumu sing sopan ngono lho. Apa oleh gak sopan Itu, Mas. asal nih. Robong guyune ya bedari durga. pancen tak ece kok, pancen tak ece kok. Heeh. Dadi aku nek roman, tak obone kaya India. Kayak India. Oh, iso. Ngendikan jan. Alah kurang sik, langsung. Bah, Reno, bah. Mbak Probo, Mbak Probo. Reno sik, Reno, jajal. Apa Nek iki iso mau nek kaya karo apa Probo? tapi ta. Bah, Senadyan nyawa oncat sakaraga yen tresno ra bisa dipisah. Piye nek iki piye? Ya apa Mas? Bae sambel jelas iki. Piye iki? Tempe bosok. Wah, mleset.